Nek ulo ijo, Bos. Kita tuh. Nyolot ke sana. Pemunggah. Ngisor gede tuh. Amit bah ya, iwat tok. Ulo ijo. Hutan Wonogiri TBK dilarang merusak dan mengganggu patok ini, Provinsi Jawa Tengah. Atas Provinsi Jawa Tengah, Jawa Timur. Kemudian berarti sing ler mriko ya, Bu, sing sambung. Nggih. Batasnya bae lurus rono. Sret. Karena rono ya nang. Nggih. Omahku yang ngisor rono cuman Jawa Tengah, Jawa Timur. iki nek rong anu to Mas, rong pintu to lewat kene karo lewat kono to. Nek kene iki malah kono lho, Mas. Kono ki nyuwabang-nyabang ujungnya sama. Nek iki malah urung temu kene aku. Sing iki urung temu. Heeh. Aku kira Mas aku ya kono. Niku wae ngenten kene iki. Iki seret rono semua. Batasnya. Monggo Mas Rian. Nggih, Iya. Iki berarti sambung. Kono Wonogiri wis genah saiki. Berarti wingi jare buke wong kene wingi bates wingi Cumbri iki akeh areane. Endi to, areane Wonogiri ini. Sambung sik kebagian. Heeh, akeh Cumbri ini. Cek to iki tan kulone ngendi to? Kono ro ndi? Ora ngalor. Oh, bingung. Pokoknya intinya ketika muni ayo neng Bukit Cumbri wisata sambung, iya nek bener e. Engko nek sing ngeyel Bukit Cumbri Wonogiri Jawa Tengah, iya bener kabeh. Didom meding sing akur aja tukaran. Wis ngono. Prek ngono. Wis iki tekan ngisor neh. Tinggi nggih adate wong neng nggon ngene iki kan enek warung kopi dituku ini es gas.